ไปนอนก็สลายAtuh. Iki duduk pelem. Don bringin. Pingin. Ayate wis akeh. Ayat. Seger. Seger. Halo. Apa kabar? Budet dan bisu. Halo my friend. Aku di pertanyaan. Ini 30.000. Ini di tenan. 30.000. Jawab pertanyaanku, nek iso tak kei 20.000. Iki 20.000. Oh ya. Seperti ini. Siapa presiden pertama Indonesia? Aku ratong itu. Apa tadi gambarnya? Budek yang budek tuli ya. Oh. Aku ki juara di sini. Sejarah. Tepat jawab. Bapak Insinyur Soekarno. Salah. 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 Ayo. Ini bener. Pinter, ini mau cerdas pengen kuliah lah kowe. Masa kakak mikir, kok mikirmu nih kene rak ngene iki dibeki. Pertanyaan kedua. Siapa semaling duitnya Yusiti? Tiru-tiru tak. Iki pinter pernah kuliah. Wah, kowe. Wah, ngacel wis sampe. Pinter wis sana. Tak gegisan. Goodbye, friend. Jasa pengobatan segala penyakit. Jasa pengobatan segala penyakit. Udun iso, mriyang iso, kere wah ya kudu kerja. Kere kok kunjuk diobati. Piye to iki? Ade, iki jalan apa? Om, kok ditakoki menang bae? Wah, pasien niki cocok. Wah, padha loro iki. Aku iso nambani. Gelora. Apa Wah, main di. Jos.
Iki ning kene tak tambani gelem ora? Oh, iya. Ya. Wis, Ya. tak cekuk alat-alat sik. Hai. Nah, wis. Tunggu sik kono. Mengko tak tambani. Ah, siap-siap. Tok pasien. Ya. Pade, iki budake iki sejak kapan toh? Aku orang ngeleh kok. Aku wis makan. Cek aja ngomong ya angel. Sejak lahir kok. Nah, piye nyambung cepet nyambung kekat iki. Wis, jajal tak tambanane sik. Wah, ketoke iki ya wis rada parah iki. Wis, jajal sik. Lah kuwi ana koreke to? Lah kuwi spion to? Wis muga-muga wae ora ana sing baru oleh gedhe kok sepur ngono kuwi. Piye? Wis krungu apa urung? Minta. Aduh, lah iki sing ana sing luwih gedhe iki, kudu tenagaku sing luwih kuwanter. Tene ana. Dapat galon. Ana galone barang ngene, perak budek kowe. Piye? Wis enak porong kupinge? Aku ning pinggir ini yo. Ana suara kakak ngono iki. Pak Di. Wah, berarti wis mari kupingmu. Aku saiki krungu Pak Di. Wah, wis. Wah, saya setuju sih. Aduh, matur suwun lho Pak Di. Wah, iya sampe to. Hah, kene ya. Aku tak butuh penerjemah saiki lekno. Oh, Ah, endi kancamu tak obantane. saiki. Ayo to. Iya to. Ah, Ini. nah, saiki kancamu tak bantane. Hah? Ah. Es, muga-muga wae rak parah iki. Biasane ngene iki kelolotan kapal selam lho. Mosok to Pak Di? Oh, siap-siap. Ya. Bebe piye to ki? Kok ya sendok barang dipangan iku lho. Yo coba ditebak iki engko sing metu apa meneh? Kok panggo kuncing wis iso diuntal iku lho. Iso ngomong porong? Waduh, durung iso ngomong. Sik. Loloten kawet brong. Toh, Wih, aku iso ngomong toh. aku krungu no. Iya. Wah, Iso ngomong ngopi toh. aku bisa krungu nek kenawani kopi no. Lah iya. Pak Di. Matur nuwun Pak Di. Wah, ini ya. Lah, Iki jasane piro? Wes, jasane sak awe wae. Sing penting ikhlas. iya. Sik. Iki swaku. Iki skoto. Oke, atur nuwun ya. Iya. Wes, pokoknya beres kok. Tak bayari kabeh kok.
Matur nuwun, kowe iki memang temen sejati. Wes, tak lanjut sih ya. Ya, Pak Di. Ah, Hati-hati ya, Pak Di. ya. Matur nuwun. Kita Lanjut ngopi ya. wes jadi tok. Menikmati kesehatan kita. Mau iya perlu tok. Ayo kok. Aduh. Wis suwi aku ra iso ngrasake angine sepo-sepoi nyelek kuping kuno. Ora mung awakmu tok to. Piye? Saploke aku iso ngomong ngene iki to. Eh, Kepingin banget to aku ki ngomong sing kusuk-kusuk ngono to. ya aja ngono no. Senajan dhewe ku wis dikeki kesehatan. Nek iso sing penting. Aku yo ngrungokke sing apik-apik. Sampeyan sing ngomong yo sing apik-apik. Ngono ya to. Ya iyalah. Ngopi sih karo laya-laya ya toh. Bener kok. Apa lho wis sehat kok malah kok ngono meneh. Kok umat meneh ya no. Aku kok ya ra krungu ya no. Berarti dewe dihapusin no.